Yo le dipangan le, pangan le. Pangan ya. Sing marek yo warep mangan harapan ke aku. Halo, assalamualaikum. Piye iki, Lek? Sawah, dipacul. Tanah pungkulan. Sing kulon to? Oh, sing kae nggone tanding pari kae. Oh. Oh iya iya, ya sing tak mangkat, Lek. Ya, tak makan sapi lho. Yes, yes, assalamualaikum. Lockdown luwe. Tidak. Ada di Mas. Macul, Dik. Piye? Lah pacul sak mini apa ya mampu. Muni ya. Bayar Mas. Iki kancamu ngopo lho? Laene mabuk torpedo. Ini anu Mas. Mas ini uteke rada mobile. Oh iya iya. Tadi salah Mas Oh ya. iya iya iya. Motor metik aja lali di Gigi. Bismillahirrahmanirrahim. Macul. Golek sandang pangan papan. Triplek. Ini kuah lho. Bodoh ah urusan. Bismillahirrahmanirrahim. Skill macul ku yo tangan siji yo iso mangga. Lah jenenge nek wong berbakat iki ngopo-ngopo ya bangga berbakat. Apa iki? Allah. Allah. Oh, gombal. Loh. Apa iki? Ya Allah, buka. Apa iki? Peta harta. Peta harta ini. Beruntunglah kamu yang menemukan peta harta ini karena kamu bisa menjadi orang terkaya di dunia. Jika ingin menemukan hartanya, salahkan, silahkan menuju ke arah barat. Wah, masuk iki. Masuk iki. Wah, masuk iki. Alhamdulillah, alhamdulillah ya Allah, alhamdulillah. Serata tukang pacul lah aku sih soal dagang pacul aku iso hari. Oh, lancaran si oke iki yo. Nggak masuk ae nandur timun. Wah, dan ompong.
Lek. Piye topo? Enak apa enak? Aku nemu iki lho harta karun. Harta karun. Oh iya, aku macul lho mau iki. Kok ramen. Lah mbol iki lho. Heran aku ki, Wan. Tarik napas sih, tarik napas. Wih. Lah iku ceritane kan macul lho. Heeh. Mak deyel iki badanku apa? Mak blewer lho. Tiba apa? Jero niki. Iki. Lah iki tak bocok iki jero niki harta karun. Itu bocok tenanan ya. Delok. Soper tinggo dhewe untuk mobil lho. Nah, piye to? Aku wis ra macul yo pengen meneh. sugih aku delok aku Aku nandur timun berbeh. Lah iya, aku wis Rugi bosen ya. aku. Iki gur kowe tok. Harta. Aja didone sapa-sapa lho, Lek. Yo tenang ae. Yo, apa iki? Aman. Ngantek aku mau jugur-jugur kali lho ngantekan iki. Tak waca dhisik. Beruntunglah kamu yang menemukan peta harta ini karena kamu bisa menjadi orang terkaya di dunia. Sugih lho. Lah nek kodhok mlebu, perjuanganku mlayu ngantek dodo kono lho. Tapi lek ngantek pamane ngantek tenan ya sugih tenan dhewe. Gak iso bayangne aku. Tapi aja dudone sapa-sapa lho iki. Dudone sapa-sapa. Jika ingin menemukan hartanya, silakan menuju ke arah barat. Barat iki kono apa kono? Barat. Sik. Rono. Kono ya? Rono. Iya kono. Wis iki mending adewe gak usah kesuwen iki. Nang digoleki, yo to? Iya. Yo. Yo ben ambekan sik ta aku. Ora ambekan aku. Wis rasa ambek-ambekan. Pengen sugih ra? Ya pengen. Ya. Cah kayak mau arep sugih. Kayane aku ambu-ambune ngrungokne nemu harta karun nek. Tak tutne iki. Iki mesti kok sawahku iki. Tutne iki. Kudu sing entuk aku dhisik iki. Iso. Metune wangel menapa ngetokne mantan to jen. Rumah aku biasanya penak lho metune. Mlebune yo penak, metune yo penak biasanya. Ponah lu niki. Golek ya harta karune. Dudu aku seneng dhisik. Sopo yang ganggu sik jenak-jenak. Halo, piye? Halo. Nanti saiki. Nene. Saiki. Beh, kudu saiki apa? Suwibuk aku. Ya wis, serok aku OTW dulu langsungan. Ngerampung nih rapat dulu. Tunggu. Yo. Wis. Yo. Ganggu wong pusing. Kowe iki kan Dek nemu piye harta karun. Nemu harta karun. Sopo? Ngomong Cah kayak mau sing tak kon macul ngene aku. Dewe kudu entuk dhisik ketimbang dhek. Iya, aja sampe. Ayo, saiki golek ide. Kejar, ora kesuwen. Ayo. Seken. Wis nyelepas dulu ya, nyelepas dulu. Nyelepas Nyelepas dulu sik. Bersam ya Allah liman hamidah. Di mana? Di arah barat nih kan. Rono. Nah, sing anyus kene. Berarti arah rono. Silat kuwi ayo. Wah, apa iki? Oh iki. Oh, iya. Ya. Buka di sini. Terima kasih. Langkah selanjutnya ke arah selatan.
Cari pohon warna hijau. Matane pohon warna hijau. Kabeh hijau lho. Enggak paling Iki enek makna nih. Cari di balik daun kering. Daun kering. Oh iya, daun kering. Semangat ya. Siap. Ki. Walah kuwe to, tak kira tunggak. Dari ngapa nek kono iki? Pasarku digowo bocah loro mau. Lah kok iso? Mbah lek kakek dijaluk. Lah kok mbokekne? Aku yo dijaluk aku jongkrok. Oh, lah ya pekak. Aku wis dijongkrokne. Kok sasak go peda. Hei bilaku, Nang ndi? di kono pacarku golek cake mau. Golekine nang ndi? Nek kono. Hei pacar aku dhisik, pacar aku yuk. Yuk. Kowe Arek ngerti nganu gak cah loro kemu sing rene. Oh nek kono Mas mau go pacarku Mas. Oh iya. Ngapus ra ngapusi. Ora Mas mau go pacarku rono, iki aku pengen golek karo kancaku. Wes, ngono Pak. Go peda. Woi, pedagang kene ndi? Hei. Mata nih kapok lah ya Mas. Kapoknya kapan mau? Saiki Dewe maling beda. malah kejar beda. Banter sing ngejar malahan. Nah maling motor dhewe iso luwih banter kok mlayu. Lah iya. Kadang lho, hidup itu tidak semudah apa yang kita bayangkan. Tidak semudah dengan cocote Mario Teguh pokoknya. Wis saiki piye iki? Saiki dhewe golek bocah kemo ning diwarahe. Dhewe Kowe kan nganu to, duwe keturunan nganu to, iso mencium anu to, cicak to. Dindigo. Udu kire. Oi. Ayo, saiki dilacak. Aku mambu tai gitu, werun sewa. Wis paling ketinggalan saiki. Wis ayo. Sik. Lah Kaget aku lho. Lah kowe apa ini? Kowe ngopo? Ah, iki nginceng jelas mesti. Ngetotne iki. Golek harta karun to. Lah karo. Ayo, dhewe golek bareng-bareng ae. Iki sawahku. Sapenamu dhewean kopeh dhewe. Senemu dhewe piye? Ya wis lah kadung ngene kok. Susah bareng, seneng bareng. Sampai tuwek iki jenenge. Wis lah golek bareng. Sampai tua. Wis suaramu serapan ae. Endi arek iki padhe? Ono rono mau arane. Wes yang roh, ini sih. Aku blasok ya. Mau ngene to. Hijau, ketutupan godong coklat. Daun kering. Ya, Display. kuwi aku radong mau. Apa ya? Kayak golek didek lho malah. Lon, wes sing gol. Mau jarake gur semeter. Berarti kene iki. Sik iki penciumannya tajam iki. Dari jambu Ambune jambu. tai garing. Tai garing, Cuk. Kae kirek jagung tok mau. Tai garing. Iki. Ki, bacok. Iki wet iki ya? Bacok. Iki. Anjir ana apa-apa nih. Weh, lagi loh. Lagi. Ya buka. Buka. Kertasnya kan. Godong gini kertas. Nembus apa iki? Nembus ora, nembus. Anda berhasil. Langkah selanjutnya maju 5 langkah. Maju 5 langkah. Lah rono apa rono masalahe? Iki kan witene kono. Kono. Berarti rono. Iya rono berarti. Lek Rono. witene ngene berarti rono. Rono. Ya wis. Salah kan. Yo. Salah ngono. Bejal.
Sikilmu dhisik, Baris, sikilmu baris. dhisik. Baris. Siap. Beres siap. Bocolmu dile. Siap, Gerak. Siap, gerak. Oke. Maju 5 langkah. Urung. Maju 5 langkah. Gerak. Limo. Kebablasan le. Iki nyedal diketuk. Iki penciumane dijajal. Membutai. Pas keduaan. Nah, ya iki. Dek aku. Arep karune iki lho. Wedek aku. Maser warisan iki, lemah iki gawe. Selamat Anda berhasil menemukan harta karun. Jika Anda ingin kaya, jalali kerja, Cok. Mata nih, ibadah sing tekon, kerja keras, dungo. Hahaha. Kita pane sapa iki? Iki waduh. Ngerti yo macul aku mau. Selalu terus. Lah aku tuh itu ajaran. Aduh. Makane lho, Kakang sampean iki makane to kerja podoan, awak do sehat-sehat. Kerjane golek harta karun sampean iki jan. Inget Kang, kerja karo donga njaluk sing ning dhuwur Gusti Allah. Kuwi kuncine sukses, ora njaluk instan sugiye. Paham ora? Jaya. Contoh kayak sini guri ya. Jangan lupa like, comment, and subscribe. Stut channel. Lah ora diamane, Le. Ya coy raimu.